Nugroho sih milasane Gusti ingkang Maha Agung. Mugi tansah tumedhak lan tumandhuk kajiwa kasawira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Sumrambah satu dumadi kali saking Roberto satu mangke kawilujengan. Para sesepuh pilih sepuh ingkang tujuh kinabekten, para alim, para ulama ingkang satuhu luhur ing budi, Baraya Agung Bapak Islam ingkang dipun pangarsani dening Bapak Subiyono, dalam kadang pangambya temanten saringkih ingkang sinambi kakurmatan. Kinarya purwakane atur sumangga langkung rumiyin kula dherekaken tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah babar nugroho ingkang pamurah dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Satemah ing kalodhangan wekdal menika kula lan panjenengan sedaya saged mempal nyawiji ing sasana menika kanthi keparing suka bromo basuki. Mugi sholawat lan salam tansah pinubrana dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumrambah sagung pandharipun ingkang tansah ngrantu syawahipun benjing ing dinten kiamat. Menanggapi pangandikan pasrah ingkang katemben kalebet meniki ingkang sepisan paringipun kasugengan saha salam takdim saking besan saringkih kula tampi kanthi suka bingahing manah kanthi ucapan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang turut kalih kanthi memuji dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Pasrahipun temanten saringkih kula tampi kanthi suka bingahing manah. Salajengipun badhe kasuwunaken tambahing donga pangestu saking para sesepuh pisepuh dalah para tamu ingkang kepareng angesreni bahagian menika. Wondene anggenipun Bapak Islam amiwaha damping temanten saringkih ngantos kaburya ing wekdal menika. Saestu sedaya sampun boten wonten ingkang ngecewakaken. Sedaya sampun jumbuh kaliyan panyuwunan lan pangajabipun Bapak Miskam dalah kulawarga. Pramila Bapak Miskam dalah kulawarga namun saged ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates. Dene sapuputing bahagian menika panjenengan ngersakaken mundhut pamit Bapak Miskam dalah kulawarga namun saged nderekaken kasugengan satemah tansah jinampangan dening Allah Subhanahu wa taala widodo wonten ing margi ngantos dumugi punjering sedya. Kula pribadi minangka talanging akur saestu nyono katalepat saha kitang pujilaning akur ugi kiranging dana krama tuwin supasita. Mugi panjenengan sedaya kersa angluberna aksana. Pungkasing atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.